Sri Narananta keparenga arsa tedhak siniwaka winastan rocat Busanata ngrasuk busana pangiranan Sang Narpat Majang kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapeki kawengku sagung jajahan nanging sangetan iki sang resikaneka putra sang resikaneka putra kang anjok saking wiyati gumuruh swaraning prawira padangga kapiyarasa swaranipun Kinarya angiringi jengkaripun Ki Suba Manggala cucuk aku cantang balung dene kepareng arsa piniji sowan ngabiyantara hanganti jengkaripun para Manggala Yudha saha Putri Damas wadalah unjung madyaning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata panjaru dene ramartana dwaja miwah bendhe mungkung riseng Suba Manggala kang minangka dadya cucu ing lampah
jero tias muya kadang-kadang saking paguyuban guyub rukun kadang-kadang sineman guyub rukun dusun Karanggeneng satata siyaga kenen kepareng ngaturaken asung pambuja krami sampun kepareng mandhap saking madyaning sasana palangka dibya ya madyaning sasana Stinggil Tinatata Sang Nalendra Mudha sarimbit keng garwa kinen kepareng arsa rucat busana nata ngrasuk busana pangeranan. Bapak Ibu keluarga dari Bogor, ini adalah prosesi ganti busana temanten atau disebut kirap yang pertama. Sinten to ingkang kepareng mongko dadya cucuking laku cantang balung muga adi brahmaning lampah nenggih Den Mas Bagus Sisik Legawa ingkang mijil saking Sragen Bumi Sukawati Jawi Tengah sampun prateng lumaksana sinartan beksa hambekesa memetri kagunan Jawi kegulan kabudayan kengindah sarta adiluhung winastan beksan prantaya putra Jawi Tengah sampun sami tumapak punang padha jumangkah punang sukuna tibaning kethuk kenong kempul kalawan gong sinambunging wingking patah sakembaran dasar patai menit-menit dudu tadi pun jering jinarito Sri temanten sampun kepareng lumaksana gegandengan astu kalian keng garbo membat marga lumingganging warih satindak mangu sepecak kendel kahayap dening Pratya Manggala salajur tengen tuwin putri Domas wingking piyambak ibu juru pangrengga busana ibu Ajah Kantri ingkang mijil saking babatan Jenggrik Kedunggalar Salon Karisma prateng manjing wonten madaling sasana panti busana keparenga ingkang kepareng piniji ngaturaken atur pambagya mongko dados talang ngatur ingkang mengkugati panjenenganipun Bapak Purwanto Ibu Narsih panjenenganipun Bapak Wito kiren kepareng ngaturaken atur pambagya Wilujeng Rawuh katur samya para tamu kagum Sendhan Putri kadang operator nyuwun tulung Mas mikipun tetep teng mrika nggih nggih keparenga Bapak Wito kalugi Bapak Purwanto sekalian garwa nyuwun pangapunten daya-daya miyat saking madaling sasana kursi palanggan tumuju wonten ing Wiworo Ngajeng sasana kunanding tuku sasana Pandhayawawa ngatur Bapak Wito wekdal tuwin panggenan kawula semanggaken sak cekapipun nuwun matur sembah nuwun malih katur panjenenganipun Bawa Wito sasana Pandhayawawa wekdal kula semanggaken matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi at'amana al-hasan inna rabbana laghafurun syakur walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liudrahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Dumateng
Pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang pantes nampi pakurmatan dumateng keluarga besan ibu mamah beserta keluarga yang kami hormati, para bapak ibu undangan kakung Suwano Putri ingkang satuhu kalo peteni ugi dumateng kadang-kadang kula muda tumaruna ingkang pantes sinudarsana. Saderengipun ngaturaken wosing kati boten kata lumpen puja puji syukur alhamdulillah kunjuk dumateng ngapunipun Allah Subhanahu wa taala rikalenggan siang menika kula talah panjenengan saged makempal manunggal hang rawuhi napa ingkang dados undanganipun hamengku kati panjenenganipun kadang kula anem Bapak Purwanto dalah Ibu Winarsih kanthi manggih kawlujengan. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kata antu-antu menggah pitulunganipun mangke wonten ing yaumul kiamah. Para bapak, para ibu ingkang kala hormati minangkani pamundhutipun kadang kula anem panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian ingkang sepisan hangambali hangaturaken sugeng rampuh sugeng lenggah sugeng hang rabahapi daharan ingkang sampun kantur kanthi mardu-mardukaning penggalih. Salajengipun panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian hangaturaken agunging panuwun dumateng para bapak ibu ingkang sampun kepareng rawuh nuhoni nopo ingkang dados undanganipun kadang kula anem Bapak Purwanto sekalian estu kerawan panjenengan handadosaken bebek bingaing manah karwan panjenengan sedaya para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati kasuwun doa sarestunipun anggenipun rikalenggan menika Bapak Purwanto sekalian netepi darmanipun nang sepuh ambayang kari keng putrinipun inggih menika Mbak Fadilah Rohmi ingkang kala enjing sampun melaksanakan akad ijab kabul. Alhamdulillah awit saking doa restu panjenengan lumampahipun panggih ijabipun Kong Putri kalian Mas Fadilah Romi sampun kalaksanan kanthi kawlujengan sori kalenggan siang menika kapanggihaken kanthi sataning adat widi-widina ingkang wing sampun ingkang kalampah wonten mriki inggih sampun kalaksanan pramila ing ngriki panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian nun doa restunipun khususipun kangge putra putri ingkang nembe gebyur bebrayan agung mugi dados keluarga ingkang bahagia sejahtera, keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah dan barokah. Ugi doa restu kasuwun ugi dumateng panjenengan khususipun ing rikalenggan samenika kadang kula anem anggenipun ngajangi pawiwahan mugi-mugi purwa madya busana tansah lancar samudayanipun tebih rupidonir ing sampikala ngantos purna ing gati. Para bapak ibu ingkang hormati ugi panjenenganipun Bapak Purwanto ngaturaken ageng panuwun dumateng para pinisepuh sanak sederek pamong mitra kadang-kadang sinoman ingkang sampun paring pambiyantu ripoton bot karipatanipun pawiwahan wonten ing siang punika. Sepindah malih matur ageng panuwun mugi-mugi kerawuhan pambiyantu panjenengan sedaya ingkang hawujud napa kemawon saged dados amal kesaenan saka pikantuk piwales ingkang sanggung sae saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para bapak ibu ingkang hormati nglenggono panjenenganipun Bapak Purwanto anggenipun nampi rawuh panjenengan tentu kathah kekiranganipun senajan to sampun dangu kapetang-petang nanging kasunyatan ingkang saged katuraken sedaya kekiranganipun panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian nyuwun pangapunten kaageng-agengipun. Hamba bilih mekaten panjenengan katuran pinarok ngantos paripurna ing gati siang menika. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten
Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
masih dari Andara Musiknya Indonesia, satu lagu untuk menghibur dan juga menanti kirap yang kedua. Kepareng mangke jundakan yang lampah Mas Sifik Legowo, kepareng menawi sampun paripurna nggihipun Rucat Busana, daya-daya monggo kirap angka kalih. Daya-daya kalaksana kasembadan Bu Hajah Kanti minangka Ibu Juru Sembogo, Bapak Ibu para tamu kakung putri nyuwun pangapunten mangke ampun senajan to pasugatan sampun dipunaturaken mangke ampun kundur riyin nggih. Mangke tumut donga sareng-sareng nggih Bapak Ibu nyuwun kawigatosanipun nggih. Mbak Anis. Lah itu iki MC-ne gak entuk aku wae to. Oh nggih. Jenengan nyuwun Mas. Lah iya. Jenengan lo mboten sanjang wau, kula lo gadah kalih. Lah kok kuwi diitung ngelesino maneh jane iku piane papat, heeh dalange siji ngono Oh kok. jenengan nggih. Lah iya no kok iso mlebu kono kabeh. Lah pripun to? Atake rokokku yo mlebu kono. Mboten. Lah ngapusi dosa lho. Ora, lah jenengan dereng angsal rokok to? Urung iki. Tak omongne apa omong dhewe? Oh gak wis sampean entuk to urung? Mun angsal kula. Oh iya to mesti mlebu kono iki mesti. Mboten Mas. Aja teh aku wae mlebu tas lho Pak. Lah yo teko mah didol kok 5.000 yo payu iku. Iku tak dodol ning pasar malam 10.000 kowe. Nggih, Mbak Anis. Halo. Iki kok bocah mlenik Nggih. cilik. Ganyi-ganyi mangan iki sapa iki? Tanggal tirin to. Lah iya. Heeh. Mak apa nyanyi, Nduk? Oh nyanyi. Yuk disereno sik to. Nyanyi kok yo cukup kripik lah yo. Tasih gawakno apa disaleh kono? Karo mawon. Apa? Mboten. Mbok gitu ya gak jelas. Jumenengo. Heeh. Jenengmu sapa, Nduk? Cahayu. Valen. Kalen. Valen. Oh, Valen. Nggih, nggih. Oh, aku pengen katarak yang ngono. Pidalem pundi? Pojok sonde. Pojok Sonde. Kelas piro Cahayu? Setunggal SMP. Oh, biasa rasa dak ngene-ngene iki apa ndak ngene-ngene iki biasa ngono lho. Heeh, nggih, nggih. Anu nyanyi wis suwe Cahayu. Derek nyanyi. Oh, sampun. Nggih. Mun kadah pacar napa dereng? Dereng. Dereng, nggih. Tak golekno pacar gelem? Mboten. Soale iki Mas Hasanuddin ini masih belum punya pacar nih, Pak. Oh ngoten. Lah piye kenalan Mas Hasanuddin penyanyinya masih single Mas. Gimana mau apa ndak? Sekalian ini nemenin adiknya nanti di Ngawi. Apa mau duet nyanyi sama adiknya sini Mas? Mau nyanyi? Ya. Ndak. Mas Hasanuddin belum pernah pakai busana Jawa blangkon komplit seperti ini. Belum pernah. Baru kali. Kenapa kok? Alah, ungkep Perutnya sakit. Mau ke belakang. panas. Lah kok bulabe kok misat ngene. Ketok ampek lah. Ampek Mas. Sesak ya? Enggak apa-apa. Paling cuman hari ini doang. Nanti sampai malam loh Mas seperti ini. Dik Valen. Ada kata-kata? Mboten. Mboten yo. Sing sisak polos lagi. Uluk salam sik Cahayu. Isa uluk salam agamamu Islam? Muslim? Islam. Oh Islam yo. Uluk salam sik latihan kendel, Nduk. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh yo. Giwang iki kendil. Kiyang. Giwang ini kok ledomu meneh. Nggih. Badhe nembang napa, Bu? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning niku napa, Nduk? Mboten ngertos. Podang niku napa? Mboten ngertos. Loh, piye to ki bocah iki? Kudu ngerti paribasan kudu ngerti podang kuwi manoke sapa Cahayu? Manoke siapa? Burungnya siapa? Podang itu adalah burung. Tahu burung?
Ngertos. Oh, gede apa cilik? Gede. Gede, Mas. Besar apa Senyawa ya kecil? aku. Burungnya besar apa kecil? Besar, besar. Oh, kadang juga besar, kadang juga kecil. Tapi sukanya lihat situ besar. masih. Sukanya besar, Mas. Sukanya besar. Oh, sukanya yang besar? Sukanya besar. Iya. Hah? Betul. Oh, boten. Ini nanti bahasanya sama kolaborasi di campur bahasa Indonesia ya, Cahayu ya. Nggih. Karena pengiringnya ini dari Bogor. Nggak paham sekali bahasa Jawa, Pak. Nggak bisa sama sekali. Umum ngerasani pengiring itu gak ngerti iki ya. Umum ngerasani pengiring gak ngerti lah. Bu iki kalau tetek kacamata barang iki ngopo gak ngerti. Lah nggih. Ayo podang kuning Mas Arbo pun antaraken Dik Valen. Mas Sifik monggo kira pengko kali. Nek mantan rong dadi sampean metu sik Mas Sifik. Kirap ompong kali Talak seraka sembadan Sudah kani lampas sampun kepareng piniji lumaksono Hangan duwe temanten sekalian dipersilakan Bapak Ibu setelah mempelai naik ke pelaminan bisa dilanjutkan sesi foto selanjutnya. Si bodang Anda tetapi keberanian orang mana hatiku sana saya datang tak serangani sepi kabul Terima kasih matur nuwun Dik Valen pinarak lenggah malih nggih. Diterus oleh maem ya nduk ya pinang cepet gede. Mas Efik, mikrofonipun teng mriku mbok menawi nggih. Monggo wekdal katur panjenengan sak cekapipun kula sumanggaaken. Jih matur sembah nuwun Mas Sugeng. Sami-sami nggih. Niki saderenge medalke Putri Dumas Senopati Mas Sugeng. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok mung sampean tok sing jawab. Sing mboten jawab kula dongakne anyang-anyangen iki pokoke. Aja to. Ah ben kok. Pakai bahasa nasional biar pengiring dari Bogor paham Mas Sifik. Ken basa pripun? Bahasa Indonesia anyang-anyangan iki apa? Ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah entuk salam niku jawabe wajib Mas. Leres. Nggih. Salam niku hukume wajib dipun jawab nggih. Nggih, niki tirose piyai sepuh niku nek mboten kenal mboten sayang. Betul. Nggih, niki kula nggih nembe sepindah wonten dusun pundi mriki wau Mas? Karanggeneng. Karanggeneng. Nggih. Wah, jan eco Mas mergine. Paping kabeh. Lah ngawi yo Nggih. Karanggeneng kok dilawan. Nggih, nami kula Sefik Legowo, griya kula wonten Tangen, Kabupaten Sragen. Ya. Komplit Mas Branglor. Nggih, menika nggih loro Ini gawan. pengambyong temanten pengiringnya dari Bogor. Bogor. Selamat siang ibu-ibu, mana Mas? Yang depan ini. Oh, yang depan. 2 baris depan ini. Oh, 2 baris. Capek enggak, Bu? Enggak. Alhamdulillah kalau enggak capek. Nanti pulang apa menginap di sini? Oh, pulang. Oh ya. Nanti yang nggak pulang itu Iya. Mas Hasanuddin. Oh, pulang Karena- Mas. Pulang. Mas Hasanuddin pulang. Besok kerja. Jakarta, aku mau untuk bisian. Anu sing dapuk besan iki. Iya. Karena Mas Hasanuddin Oh, Mas besok Hasanuddin, oh. mau ke KUA sama ini Alah, penyanyi. padha ae penyondrone ya rung rabi. Oh, ngenyek besane. Mas Hasanuddin, belum punya istri ya? Itu Mas, itu ada penyanyi 4, mau enggak Mas? Udah gak usah pulang. Itu sama penyondronya MC juga. Ya, iki Cucuke yo. cucuke ya dagangan. Ya, ngeras anu apa ki Mas nanjake Andara. Andara musik. Nggih, Andara. Andara musik. Iki gandeng wedang nggih sampun dungkap siang Mas Sugeng. Nggih. Kripik gedang kripik telo sithik edang watone warata. Ingkang bagem para tamu niku mirsani jogete jenenganipun remen Mas Epik. Alah, wong juga. Dasare piantun budaya menika gegladen menika wonten ing isi Sriwedari kok jenengan niku sabanipun ra nggih. Nggih, matur sembah nuwun ya. Mas, iki kene. Iki ndek ingi Mas. Senopatiku jan gwedi-gwedi Mas papat iki. Karo iki gedhe ndi? Gedhe ndek ingi Mas. Klambine tok sing gedhe. Nek wonge sak men-mene. Nggih. Nek iki wis sedengan. Lah nggih. Iki wis wayahe yo an Mas. Kene di syuting. Namine sinten Mas sampean? Tegar. Putrane sinten? Pak Budiono. Pak Budiono. Mas, elok Mas. Pripun kok elok? Piyai pundi mriki wau? Karanggeneng. Piyai sepuh tur lanang. Nggih to? Nggih. Isoh manak lho. Oh, kuwi iki maksudnya sing nyetak tok iki. Oh, lha iki mau putrane sapa Mas? Pak Budiono. Oh, Pak Budiono dadi mboke renek. Dikompleti oleh Pak Piye? iki, Buke iki. Sampean sing- Kalian ngono lho. Aja ngapusi aku. Pak Budiono kali Ibu sinten ngoten? Sampan putrane sinten? Pak Ora ora nganggo. Lah, piye sing Ini ta. Oh sing laire bukmu. Lah sing gawe sapa? Pak berarti loro-lorone. Pak sapa? Budiono. Oh, Pak Budiono. Oh, berarti mbahmu sing gawe. Pak Budiono. Oh. iki anak sambar mbledus kok iki kok. Ya ora apa-apa, Mas Akbar nggih. Tegar. Tegar. Nggih. Iki sampean aja nyuwun lagu napa penyanyi, Mas? Kowe iki tak tekono iki ngerti kono. Kok anak rasa kaya sidang ae. Sampean nyuwun penyanyi napa lagu? Manut kowe. Kok manut aku iki tekon. Manut apa? Loro-lorone oleh, Pra? Oleh. Ya loro-lorone. Wengko nek ngeyel tak ndaki Budiono lho wengko. But anakmu but ngeyel. Wong ning pilihan kok Apa kabeh ngeyel dipilih. lo? Pilih salah siji lho le. Milih kok loro iki lho. Penyanyi napa lagu? Penyanyi. Penyanyine sing pundi? Sing pundi, Mas? Sing boy sing. Sing di Sing
Oh sing gitar. Kayak dudu penyanyi. Gawane sing gitar maksude. Sing ndi? Malah jaduman dhewe iki biji tuku bocah iki kok. Kuwi anake budhe ngene. Gar, iki piye kok hitungan apa? Sing ndi? Sing boy sih lor dhewe. Apa kidule? Kono ngendi Mas? Kono Kidul. Kidul, heeh. Kidul. Aku pilih nek kowe mending. Kayak opo Jogen to. Oh, kayak sing kidul dhewe. Boys. Wani marani ra Mas? Moh. Le. Kuwi karo rorone pakmu. Tek ra kadel blas yo penonoman apa ki? Sing wani marani penyanyi boys sapa iki? Wong papat iki. Sapa jenenge iki? Wis pokoke iki tak gelandang. Lah iya Tik, nonoman ning guri karo Domas nyeke. Lah iya. Mosok ning panggung kok terus mengkerti piye? Nah iki panake Budi Racong kok. Sing ndi? Munggah digandeng tangane. Wani munggah. Munggah digandeng tangane. Cocok le we. Ki anake sapa neh? Gandeng jak mengarep ana. Jak mengarep. Jarene. Wes. Mbak Yani anakmu Mbak Yani. Mbak Yani, anakmu loh, wani gandeng penyanyi loh. Ki ponakane apa anake? Wah anake Yani. Artigo mulih ki aku. Ya, Nih. gowonen le. Gon ning kamar kan. Rana sing duwe iki ya. Wo kere. Aku ki ning kene mbok anggap wong ora. Rono pek iki kok Rono. Lah wong aku ning kene lho ngenteni malah ditinggal. Sini sayang. Lah wis itu gandengan kok Ha ya, gak dianggap wong ya aku. Kene anu le, wis kenalan karo penyanyine apa durung? kowe ngudukke penyanyi. Wis kenal urung? Nyok. Kenalan, heeh. Namanya sinten, Mbak? Ya, dikasih nama Sylvie Mendes. Panggil sayang mboten napa-napa. Cie. Kandelmu gara-gara le. Mas Efek kalah iki. Pedot pek we mulai. Bayaran golo karang gedeng pedot we. Bayaran 7.5 ngejak penyanyi. Lebati le we tenan nek ra ngene iki sampean rugi tenan. Sapa jenenge mau? Mbak Silvi. Mbak Silvi. Mbak Silvi. Yo wis kok ndak apa kok. Le. Jenengmu sapa le? Jenenge sapa pek? Fadil. Le Fadil. Kok nyuwun nomere Mbak Silvi ya? Nomor WA-ne nyuwun wani apa ora? Sampean Mbak Silvi mbok kon mriki, nggih to? Mbok kon mriki mbok ken apa? Nggih baturi nyanyi. Oh, baturi baturi nyanyi. nyanyi. Kowe nebunga kok kono penyanyi kok. Piye Mas? Nyanyi, Mbak. Iya iki penyanyi. Lah pripun? Mbak, ya bener mbok kon nyanyi nek lagune kuwi lho apa trot-trot. Moh. Sing hot le apa? Apa sih? Cinta Merah Jambu. Kanggo Riko versi sogok keri-keri. Waduh. Wes. Sogok keri-keri. Iki Bubrah yang nganggo joget barang. Iya. Oh. Heeh. Sogok keri-keri. Kanggo Riko. Cek nganggo Riko, nganggo apa versine apa Mas? Sogok keri-keri. Piye? Sogok keri-keri iki piye, Ndang? Oh, ora nggo catetan bono. Anu Mas, Saya pikir jatuh sih ya. wi catetane Bang Plecet wi gorene wi nggone selfie wi. Asem. Ora apal wonge lali cakepane. Kanggo Riko kae lho. Ayo joget bareng-bareng karo Mbak Selfie adep syuting. Adep syuting, Bos. Domasin joget ora pek. Bareng joget yo. Joget ora nek gak joget kondur. Sun Hamsune karepe. Iso kang iso. asik. Selawase. Yo kembiriku. Asik yo. Tapi
Fadil. Sik, piye? Fik. Nun, Tekoki wi Fadil iki wis keri apa urung? Wis krasa keri urung? Wong sogok keri-kerine ra ditokne kok. Sogok keri-kerine lek Sogok keri-keri. Sengko ditakeh. tukang ketepong seneni. Mas sogok keri-kerine Mas, nggo ora ngono. Senggak Mas, sogok ala keri-keri. Ganti lagu le, heeh. Sik. Apa ndak wis? Bukit berbunga. Bukit berbunga. Bukit berbulu enenge le. Bukit iki akeh gunung. Nek kebun iki berbunga. Kowe nek bungane? Ayo. Berarti bukit berbunga. Iki padi ki yo wong nyelan kok ya. Yo, Jomase joget ra, Nduk. Bareng joget. Joget Mbak sini. Bella joget. Bila mana ngene kan. Dipersilahkan nanti keluarga yang mau foto, Bapak Ibu semuanya. Iki joget. Tegar, Fadil, wis keri. Pun.
Wis krasa keri porong? Wis. Iki malu wong lima. Le. Wis krasa keri porong? Wong aku tisu mecek ya ora keri. Ngayalan. Matur sembah nuwun. Sampun Lek, wis Lek. Heeh. Mas, iki salenoso iku balene Nek. Engko nek wis atur apa? Iki resepsi rampung, sampean njaluk joget to nganti sak kemengmu. Joget sak keselmu. Heeh, yo mantuk salin sik engko joget rene neh. Nggih, para bapak, para ibu, gandeng pedaman kangge sampun rampung gegojekan Putri Dumas kalih Senopati. Mbok bilih wonten klentang matur kula nyuwun agung pangsami panjenengan sedaya. Bebasan dahur kopat januripun tuwa kumlali lepat nyuwun pangapura. Nuwun matur nuwun. Pahargyan sampun paripurna keparenga katur panjenenganipun Bapak Ikhwanuddin ngaturaken hastunggara panutuping doa sekawit purwa madhiwusana pahargyan wonten ing siang menika sampun paripurna. Bapak Ibu mangke tada astu amin dening doanipun Bapak Ikhwanuddin mekaten. Monggo Pak Ikhwanuddin sampun awis Bapak Ibu benarak lenggah sedaya nggih mangke temantenipun ugi kepareng tada astu amin monggo Pak Ikhwanuddin mikrofonipun datang ngajeng menika wekdal kagem hastunggara doa kula sumanggaken matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi'anillah wa liridhaillah wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li qada'i hajati Pak Parwanta wa jami' ahli baitihi min hawaiji dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamda hamidin, hamda syakirin, hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril 'azim. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif hadal arusain kama alafta baina Adama wa Hawa wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Allahumma rizq lahum sakinah mawaddah wa rahmah wa rizqan halalan wasi'ah wa dzurriyyatan thayyibah salihah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa madhiwusana pahargyan sampun rampung monggo pawiwahan menika kita tutup kanthi maos ikur hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Kanthi keparenga temanten sekalian kajumenengaken wonten ngajeng mboten Bu Kanthi? Oh nggih, Bapak Ibu tuan rumah among rawuh among tamu keparenga jumeneng wonten sak ngajengipun kornika bahagian wondene keluarga teman yang mau foto nanti bisa dilanjut foto bersama temanten berdua. Keparenga kula minangka juru pangendali para panatawara ngen kula sakanca makarti hanawung ridho wonten ing kanudangan siang menika tartamtu kathah kalepatan kula ingkang nyuwun pangapunten klenggana kula pribadi kathah atur ingkang dahat katutur kalantur katulo-tulo katarita daduka nyuwun rumtring sih samudra pangakes ngagem wilujeng kundur. Mugi niskala ngantos dalempun sowan-sowan saha saketa panggen malih wonten ing sanes sedal. Keparang santi jaya-jaya wijayanti hanjayeng bawana suwuh brasta tekaping olah dharma suti hayu rahayu ingkang sarwi tinemu wabillahi hidayah wa ridwaniyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.